rame zahiran wa batina, bangunane toto, bangunane resik, bangunane menarik, tapi juga rame batiniai, jamaah rame, derese rame, i'tikafe rame, hal-hal baik ramai dilakukan teng masjid niki. Lan muga-muga masjid iki dadi jariyahe sapa wae sing terlibat akan keberadaan masjid iki. Dan nyawut kok biru ngene Pak, kaya MBG ya. Gak takau, ya api ae. Lek sebelah ini kenapa? MBG. Oh, masya Allah, salah nih, aman kleru ya. So, kalau itu, aduh, mau ngantuk gak Jan kalau lek gak kelingan Pak Arif Munus berat tenan nih. Kayak Yahmene bakul sate wis tutup. Kayak nyapo tekan Telung Agung ya. Insyaallah, alhamdulillah. Apik nggih masjid. Sapa Pak niki? Niki gadene sinten niki? Maksudnya sing wakife sapa wakife? Sampeyan ngerti wakif gak? Iki lemahi sapa mbiyen sing ngekeki ya? Mbah Najab. Dalem? Mbah Najab almarhum. Oh, alhamdulillah. Masuk kula ngoten. Mergo kaya oleh awake dhewe pas yasinan. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Niku ternyata awake dhewe kabeh sok bakal nek wis mati bakal kambek pangeran diuripno maneh, kemudian ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala apa saja yang pernah kita lakukan selama kita hidup, kemudian kita akan mendapatkan balasannya. Kalau baik ya balasannya, kalau jelek berarti balasannya. Tapi ternyata yang pada akhirnya menjadi tanggung jawab kita, bahkan yang menjadi pahala bagi kita, itu tidak hanya yang bisa kita lakukan. Di antaranya adalah athar. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Qaddamu itu yang memang kita lakukan, entah kita ucapkan, entah kita lakukan, atau kita apakan lah. Pokoknya awake dhewe nglakoni secara langsung. Tapi ono atharahum. Wis Pak santai, aja mau utak-utak sonmu kuwi. Wis aku engko wis melek, banter-banter dhewe suaraku. Aja mau usahane mau banterne. Iki wong tangi turu mau paksa kon bengok bocah. Aja ngakuk kae. Jan sampai lali aku. Asar itu adalah maustunna ba'dahum. Coba panjenengan nek duwe putra, duwe ponaan apa duwe kanca santri kon goleki, kon buka tafsire ayat wa atharahum. Athar itu adalah maustunna ba'dahum. Di antara yang menjadi tanggung jawab kita, beban kita adalah apapun yang dilakukan setelah kita meninggal, kalau baik ya baik, kalau buruk ya buruk. Nang kitab-kitab niku saeling kula contone kan ngeten. Dadi asar niku imma hasanah wa imma sayyi'ah. Ana kalane sing apik, ana kalane sing elek. Sing apik niku contone katalimi ilmin, wa habisin waqafuh. Oh ngeten, lafate ngeten, ka ilmin allamuhu wa habisin waqafuh. Contoh asar sing apik. Sampeyan misale benjing pecah misale nggih. Misale kan yo karo, maksud aku 5 menit tungkas kan yo karo. Ayo saiki jajal, sapa saiki sing iso jamin awake dhewe urip 10 menit tungkas. Ngajung kok. Tidak ada satupun di antara kita yang mampu memastikan kita ini akan hidup sampai kapan. Misalnya kalau mati misalnya 10 menit tengkas, maka semua yang pernah saya lakukan akan saya pertanggungjawabkan. Tapi tidak hanya itu, ternyata onten asar yang juga harus saya pertanggungjawabkan. Asar itu apa? Adalah sebuah perilaku yang kemudian diteruskan oleh generasi berikutnya.
Kalau memang itu semua diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka akan menjadi pahala bagi inspiratornya. Tapi kalau itu adalah sebuah keburukan, maka itu akan menjadi beban dan dosa bagi orang yang pertama kali menginspirasi. Contoh, misalnya mbiyen nang desa kene, ning kene iki enek manakipan enggak? Wonten nggih? Manakipan Syekh Abdul Qadir wonten. Siapapun dulu yang pertama kali membawa acara manakipan nang desa iki, beliau boleh meninggalkan kita puluhan tahun yang lalu misalnya, tapi setiap kali ono wong maca manakib nang desa kene, ono ngadani acara manakib nang desa kene, maka pahala itu akan terus mengalir. Dulu siapa orang pertama kali ngejak yasinan, ngejak tahlilan, ngejak maulidan nang desa kene, kapanpun beliau wafat maka pahalanya akan terus mengalir. Nek mbiyen nang desa kene iku ora ono otok. Misale lah, uang pertama kali nyebabi uang tertarik dolanan otok, dia boleh mati kapanpun, tapi siapapun dino iki sing mulai nyandak kuwi wis sing saiki ae, apa Pak sing ngelat HP apa jadi judul ngeslot. Siapa orang pertama kali di kecamatan ini atau di desa ini dolanan slot pertama kali iku mati sawayah-wayah, maka siapapun buka aplikasi kuwi maka dia akan dapat bagiannya. Maksudku ngono, maksudku iku asar. Maka Mbah Kiai sapa mau? Mbah Najab almarhum, selama tempat ini digunakan sebagai tempat untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, entah itu bitaklimi wa ta'allum, misalnya kaya ana madrasah, entah itu bi qiraatil Quran, ana wong deres Quran, entah itu bi shalah wal jamaah, apapun, maka Mbah Najab akan terus mendapatkan aliran pahala dari siapapun yang memanfaatkan tempat ini. Makanya muga-muga estu-estu ini kita dijariah Mbah Najab. Lan awake dhewe sebagai orang yang masih hidup hari ini berkewajiban untuk meramaikan secara batiniah tadi. Artinya madrasah ya kudu mlaku, masjid ya kudu rame jamaah. Yang paling menyedihkan hari ini itu banyaknya masjid bagus tapi jamaahnya jelek. Artinya masjidnya apik ora karuan tapi masjidnya ora sampai 3 baris. Tapi lek ndelok wajahe piyanten mriki ketawi sik ahli jamaah kabeh. Minimal sesuk Ramadan. Traweh. Pokoknya anggere imame rada cepet ngoten insyaallah nggih. Laris. Sampeyan lek jamaah ngono senengane imame cepet apa sing suwi? Sami berarti kali kula. Kula niku rada gampang kapok lek imame suwi. Masalah kula niku kan mboten patek sholih ya tiyange. Dadi nek misale imame kesuwen niku kakean nglamun akhire gak patek khusuk. Nah, cocok. Muga-muga niki panggenan estu-estu dados panggenan sing nyebabi Allah Subhanahu wa taala ridho. Dan siapapun yang terlibat dalam pembangunan ini moga-moga selalu mendapatkan hadiah jariah dari keberadaan masjid ini. Karena ngeten nggih. Inna mimma yalhaqul abda min hasanatihi min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi niku ilman 'allamahu aw waladan shalihan tarakah aw mushafan warasah aw masjidan banah au baitan libnis sabili banah au nahran ajrah au sadaqatan ahrajaha mimmalihi fi sihhatihi. Ada banyak hal yang bisa kita andalkan di hadapan Allah Ta'ala ketika kita di dalam kubur. Jenengan suka rencanane pecah mboten? Kan ki pecah to rencanane. Mosok arep urip terus. Ngeten maksud kula. Jadi kita semua ini kalau sudah mati, maka kita ini butuh jimat sing iso mbelani awake dhewe ning ngarsane Allah Taala. Awake dhewe iki dosane akeh ora? Gak ngaku-ngakuan ya. Aku iki grimis-grimis, gek saban-saban
sepadha ngakune ae. Muga-muga dosane awake dhewe kabeh disepuro ambek Allah taala ya. Tapi sing jelas dosane awake dhewe iki akeh. Cocok mboten niku? Nggih, sepakat niku nggih. Dosane awake dhewe kan padha-padha akeh. Tapi kita selalu berharap moga-moga dosa kita ini benar-benar diampuni bahkan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, ada banyak hal yang mungkin bisa kita andalkan ketika kita mati. Kata Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna mimma yalhaqul mu'min ora al-abda, inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Itu pertama ilman 'allamahu. Oke. Di antara kita ada kan yang kebetulan misalnya nuwun sewu dados kiai, mucal, dados ustad, mulang turutan dan lain sebagainya. Kan wonten to nggih? Itu semua akan menjadi jariah. Jenengan-jenengan yang kebetulan ditakdir Allah taala mulang turutan, mulang kiroah, mulang opo, siapapun yang menjadi murid panjenengan, kapanpun dia baca Quran, kapanpun dia sholat, kapanpun dia melakukan kebaikan, jenengan entuk bagian ini, jenengan entuk ganjaran ini, jenengan wafat, jenengan sedo, pahala itu akan terus mengalir. Atau yang kedua, yo gak kabeh dadi guru to masalah nggih mboten, gak kabeh dadi ustad to. Tidak semua didaktirkan menjadi ustazah, gak mungkin gue. Tapi enten sing paling potensial hampir semua dari kita punya. Awaladin sholihin tarokah. Niki rata-rata sing pun kagungan garwa, sing sampun bapak-bapak, bapak ibu-ibu, rata-rata kagungan putra mboten. Anak itu andalan kita itu. Anak itu jariah kita itu. Semua kebaikan, kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yulhaqu thawabuhu li abawaihi walau lam yat'ulah. Semua kebaikan yang dilakukan oleh anak-anak kita, maka kita sebagai orang tua mendapat bagian dari kebaikan itu. Artinya ganjarannya ada untuk bagiannya, apapun anak didikan wong. Tapi nek dibalik podo, apapun kebusukan anak kita, kesalahan sekecil apapun, mohon maaf, jenengan teng jero kuburan ya tetap entuk masalah nih. Makanya sik nuwun sewu, jenengan ini duwe wong tua apa gak? Artine ngeten, entah wong tuane jenengan itu tasik napa mboten, apa meneh pun mboten wonten, mohon maaf, tolong hati-hati dalam berperilaku, karena perilaku panjenengan sangat menentukan nasib tiang sepah panjenengan wonten alam kubur. Kalau baik apa yang panjenengan lakukan, maka kiriman ke sana juga baik. Kalau buruk, maka kabar dan akibat akan diterima mereka di alam kubur. Mohon maaf nih, kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yulhaqu thawabuhu li abawaihi. Semua hal baik yang bisa kita lakukan memang nyampe ke sana, tapi hal buruk juga sama. Makanya hati-hati. Hati-hati. Yang ketiga, au mushafan warasah. Bisa jadi kayak ngeten iki, tidak semua dari kita punya kesempatan untuk melu nyumbang bangun masjid, apa maneh sampai bangun masjid dhewe. Tidak semua dari kita punya kemampuan itu. Nggih mboten? Loh, sepakat ora kuwi? Nggih, jelas lah. Enu kok necat mohon kadang aduh kaboten no. Apa meneh sampai dicat kabeh ngene iki, beh ka umum cete. Biru muda. Pak Prabowo banget cocok aku. Bagus. Iki tak mirip pinter tenan iki. Bagus. Au mushafan warasah, maka kita paling tidak sekecil kebutuhan, sekecil apapun kebutuhan yang ada di masjid ini, mungkin nek awake dhewe gak iso nukokne apa ki Pak? Apa kae jenenge? Bunderi kubah ya ta. Kan mestine ya rada larang to kae. Lah iya, kalau kita memang tidak mampu itu, tapi nek jedinge butuh ciduk, mosok aduh gak kuat nukokne ciduk. Paham maksud kula mboten jenengan? Jenengan paham maksud kula nggih? Kalau memang ada yang bisa kita sumbangsihkan, misalnya jenengan mriku was apik bae sekakele copot. Mosok gak kuat awake dhewe nukokne sekakel. Nggih ta, paham nggih? Stop kontake amen konslet. Lah, apalagi yang panjenengan sumbangkan adalah hal-hal yang berkaitan dengan ibadah. Contohnya Quran. Ben enek wong deres nang kene dilungkas Ramadan akeh sing deres nyantuk Quran 5, 10 jenengan salat masjid. Itu yang akan menemani panjenengan, mengamankan panjenengan, menjaga panjenengan wonten sak lebete kuburan. Au masjidan banah lah niku wau sing kula omong niku wau, atau siapapun lah
Mbah Kaji Najab wau. Aman pun, positif aman nih. Karena tidak semua dari kita, mungkin banyak dari kita yang punya lahan, tapi tidak semua siap untuk menyumbangkan lahannya di jalan Allah. Ya ora? Akeh ora ning kene juragan lemah ono apa gak? Akeh, tapi apa kabeh dadi madrasah? Kabeh dadi masjid? Ora to? Malah sing akeh sing model ngono kuwi. Mangkane ngeten nggih. Kula malih kelingan. Arbaun mangkuna fihi kamula islamuhu walau qalla ilmu. Ada 4 perilaku. Niki kalih santai-santai mawon nggih. Kula kalih ngambil. Kula kok moro-moro keluwen nggih. Nggih ngapunten saestu niki. Saestu ngapunten. Kula niku masalah pirang-pirang dina niku bendalu acara. Artine teng omah kula dhewe niku pun penutupan pondok setiap malam berkegiatan. Saestu, dadi kula niku pun anggap iki anggap hiburan, pasti hiburan iki artine kula kan mriki pokoke dolan panggih jenengan muga-muga dadi silaturahim sing apik ngoten mawon nggih. Tapi kan santai mon ojo diniati ngaji, santai ae. Lah mergo gak diniati ngaji, kula gak kambek mangan kacang nggih. Ngapunten saestu. Luwe kula. Apa Pak? Enggak apa-apa ya, aman ya Pak ya? Pun, tenang mawon, wong yo ning dalan lho. Lek kecuali acarane menulis. Ngoten ya? Ning dalan lho. Mek bahas masjid, tapi kan jagongan ning dalan lho. Ya api-api itu, umumnya jagongan ning dalan ning ngrasani wong, iki jagongan ning dalan ngomongne masjid terus apik to, terus enek kacange. Kan iki mosok gak dipangan, mesakne sing godhog lho. Arbaun man kunna fihi kamula islamuhu walau qalla ilmu. Ada 4 hal. Ini kalau menjadi karakter kita, maka keislaman kita sudah cukup baik. Walaupun mungkin keilmuan kita sederhana. Artinya ada gak patek ngalim, gak patek santri tenan, gak patek. Tapi 4 perilaku ini, 4 karakter ini kita punya. Yang pertama adalah asidku. Asidku itu biasanya orang Indonesia di mana nih jujur. Gak patek ngapusinan, tapi sebetulnya sidku itu lebih luas dari itu. Sidku itu di sana ada ketulusan, di sana ada kejujuran benar, di sana ada keseriusan, itu sidku. Walhasil ngeten, sakjane ngomong bener, ngomong gak mencela, itu adalah tahapan sidku paling rendah. Ngomong jujur, lek A ngomong A, nek B ngomong B, nek nganan ngomong nganan, nek isuk yo ngomong isuk, nek bengi yo ngomong bengi. Itu adalah tahapan sidku paling rendah, yakni sidkun fil qaul. Tahapan berikutnya ada lagi sidku fin niyah. Iki ngono iki. Iki masih jagongan tapi insyaallah ono isine iki. Nah, ya gak mek jagongan tok no ora ngawur sampeyan. Sampe jek ngentahi kula masih kula gak jelas ngeten iki ya. Enggak. Kayak wadung MC ini mau gua ya. Mari kita dengarkan kini wong ngantuk-ngantuk, ketap-ketip, mari kita dengarkan guru kita. Mulai kapan aku mulang awakmu, mulai kapan? Ora enak, pokoknya saiki kekancan wis ngono, muga-muga kekancane awake dhewe min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Mulai dino iki awake kekancan gembel gitu. Mulai dino iki sampai ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala sesuk dina kiamah. Allahumma pun amun nyeritane apa mau? Oh, kadung ngomongin sidku aku. Sidku jujur. Bukan jujur, sidku ya sidek. Temen asal mana nih? Temen bukan teman ya, temen. Kalau orang kuno, kiai-kiai kuno nek manani teman, tapi sakjane sidku ning ngoten. Jujur, ngomong jujur itu adalah tahapan terendah. Tahapan berikutnya adalah sidkun fin niyah. Sailing kula teng kitab-kitab, sidkun fin niyah iku bi alla yakuna ba'isun fil harakati was sakanat ila Allah. Jagongane awake dhewe wis enek ilmune, Pak. Bi alla yakuna ba'isun fil harakati was sakanat ila Allah. Sebuah ketulusan dalam niat itu adalah tahapan sidq berikutnya. Bagaimana kita bergerak atau tidak bergerak, artinya kalau misalnya ada pengajian ini ya, budal gak budal, itu murni mergo Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nulung gak nulung uang, murni mergo pangeran. Jenengan gampangane nganan apa ngiwa, iku murni mergo pangeran. Iku sidqun fin niyah. Pak,
Sampean kok nyumbang genteng nang masjid, ya lillahi ta'ala. Gak usah mau omong nih, mergo ikhlas kuwi barang sing gak kena mau omong nih, tapi kena dirasakne. Jadi gak perlu awakmu dadak ngomong aku ikhlas lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Gak perlu. Malah nyedih-nyedih. Mau upload iki lillahi ta'ala aku nyumbang semen 10. Nyapa mau upload barang. Anggitmu malaikat off. Kene malaikat kene praine ngarang awakmu. Gak usah. Lek kuwabe mau upload, kuwabe mau lapor nih, khawatir malaikat gak duwe catatan. Nganggur malaikate. Jarno. Yang ketiga, sidqun fil azmi. Berapa banyak dari kita memiliki satu keinginan besar, satu cita-cita besar, satu harapan yang sangat luar biasa, yang sangat baik. Itu penting kita miliki. Contoh, enten boten mriki dereng patek duwe dhuwit. Kata enten ngono lho, ojo kata. Ojo kata. Enten ngono ae. Ojo kata. Ben sesuk tahun ngarep nek aku dolan rene maneh sampun gadah sedaya. No, cok. Wong sing optimis mbek pangeran yo, sing husnudzon mbek pangeran. Wong anake sambat. Ya Allah. Enggak gitu, nggih. Paham mboten jenengan? Jadi, apa mau? Malah gak duwe duwe. Oh, gak duwe duwe. Oke. Masih banyak kan di antara pun ngeten. Enek gak sing urung kaji? Oke. Anten boten sing dereng umroh? Jan desa tenan panjenengan. Oke ya. Ketika kita belum bisa berangkat ke sana, entah haji ataupun umroh, ada apa tidak dari panjenengan itu, kacangnya tambah akeh Pak, siap. Alhamdulillah. Apa mau tekan di lali aku. Kena kacang lho jan masyaallah wis aja dak mburi ya bahaya tenan kacang iki. Apa mau? Sampai lali aku. Pengkira gini lho Pak, panganan iki pancen bahaya tenan. Wong iki pancen apike luwe. Muga-muga dhewe kabeh diparingi kuat poso. Mergo idam tala'al maidah namatil fikrah. Wong ini wetenge mulai keisi, maka otaknya semakin buntu. Kepekaannya mulai meredam. Wa harisatil hikmah, dan kemudian mulutnya mulai bisu dari hal-hal yang baik. Wa qa'adatil a'dhu 'anil ibadah, dan semakin kenyang kita, semakin berat kita untuk melakukan kebaikan. Wis dekek mburi ya Pak, kacange gawat ya. Lali aku, ngomong apa sampe lali aku. Pengen umroh, guys ya, durung kuat umroh, enek apa gak sing ning atimu ning ngene. Ya Allah, nek kula angsal rezeki, kula berangkat umroh. Ya Allah, kula nek rezeki kula kathah, kula badhe daftar haji. Enten mboten? Kok ternyata jarak rong dino lemai payu didaftarno haji apa budal ning dealer? Enggak, jujur iki. Iki Sakban, aku luwe aja ngapusi. Gak baleni. Ket awal iku baleni gen pegel sampean. Si akeh to sing durung haji. Tasik kata sing dereng umroh. Semua itu punya niatan pengen haji mboten? Oke, ning ati muni to, nek aku duwe rezeki luwe, nek aku ketiban rezeki, nek aku iso paringi lancar rezekine, aku berangkat haji, aku berangkat umroh. Ngono ora? Mbasan be Allah Ta'ala dituruti tenan, mbuh piye ceritane moro-moro dhek entuk dhuwit, mbuh tegale payu, sawahe payu, blantikane alhamdulillah enek sing kapusan. Sido dike daftar haji 26 juta, daftarnya loh. Apa daftar Honda 24 juta?
Kasih tau umroh. Kasih tau. Alasan mengini, langgari anu lho Gus, niki lho paling kula betahaken sakniki. Cedek pengiran sampean gak butuh. Oh, ngono. Nggih kula butuh sedaya Gus. Wis muga-muga lah, muga-muga paring rezeki sing akeh. Oke nggih. Niku sidqun fil azmi. Artinya apa? Niku pun api. Sampean duwe niatan ngono kuwi wis apik. Aku lek duwe rezeki luweh, aku bakal ngono kae. Iki pancen iki sing bangun iki pancen wong-wong delalah rezekine paringi padang mbek pangeran. Aku nek duwe rezeki sing padha nggawe masjid padha ning ngarepan kene. Oke, itu sudah baik. Itu namanya sidqun fil azmi. Tapi ternyata membutuhkan sidqun fil wafa. Fil wafa kuwi apa? Ya kuwi mau nalika tenan Allah taala ngene. Enek ora wong iki kok nyebut jeneng ya. Engko daripada aku malah gak mulai. Pengen banget dadi lurah. Wes ning ati ya. Aku kudu wis desa iki nek gak aku sing mimpin gak beres sih. Kudu aku. Angger marung angger budal jamaah angger cetuk tanggane mbah tahlilan mesti ngomong pokoke wis to desa iki nek gak aku sing mimpin gak beres engko nek aku sing mimpin ngene mbasan Allah taala akhirnya nektir mimpin tenan malih ngono enak gak ngono ya kan mosok kathah kabeh kok kathah piye gak patek duwe dhuwit kathah. Duh, masyaallah melas tenan wong kene. Tapi paham maksud kula jenengan? Ha iku jenenge sidqun fil wafa. Jadi pertama kali kita kudu belajar sidqun fil qaul. Ngomong jujur. Kemudian sidqun fin niyah. Obah saobah dibelajari iki kabeh mergo Allah taala. Sampeyan arep budal ning pasar pancen mergo perintah pangeran. Sampeyan kudu ikhtiar, kudu usaha. Sapa roh usahamu kuwi dadi pantese dadi layake keluargane panjenengan dan itu semua perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ono sidqun fil azmi, punya satu harapan besar untuk memiliki kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian disusul dengan sidqun fil wafa. Sidqun fil wafa ya mau harapan besar itu ketika kesempatannya sudah diberikan oleh Allah taala, maka kita harus berani mengambil sikap. Saya bapak-bapak kata kok ilang muntoh jenengan niku rokok 24.000 sedina. Terus moro-moro Mbah Lurah apa Mbah Yaine sampean sing nang kene ngomong, aku pengen pokoke wong lanang sak desa iki bendina nyelengi 24.000 engko budal umroh bareng, budal kaji bareng. Sampeyan tetep tuku rokok sak pak 24.000 apa melu nyelengi? Lho kakone lho gagah cocok aku wong Islam model ngono kuwi. Ngono lho. Gagah senenge ya keturutan tapi potensi iso tambah cedak ambek Allah taala ya diupayakan. Wah kok terus gampang pedhot ngono. Nuwun sewu Bapak-bapak jenengan lek misale ngeten iki kok moro-moro ana Jumatan ana kotak amal mlaku. Ngono kuwi awakmu jarak 2 meter ngono wis madeg ngono ora dodomu. Apa malah belas gak krasa apa-apa sedilewatne ngono tok aku ya gak paham lek ngono kuwi. Contoh ya, contoh sidqun fil wafa paling enteng ya ngono kuwi. Enek buka ning kene iki bapak-bapak sing nalika kotak amal lewat moro-moro duwe ati wangko lek ning ngarepku aku mau nggo dhuwit 10.000 kalebokne kak sedekahne kak niati ben selamat kabeh aku sak keluargaku lewat tenan set mboten tekan ngarepe narik duit neng sak ternyata ono duit 2.000 sing katut. Isi dane sing dileboni sing 10.000 apa sing 2.000? Bu, sampean gak melu Jumatan. Ora gak takoki, gak melu. Iki bapak-bapak urusan bapak-bapak, ora usah melu-melu sampean. Hah? 10.000 bapak kene, bapak teges apa? 10.000. Bare wis kowapok. Kembek gowotun nyapu kok gak lebokne ya Allah. Jatuhno ngopi mau ya Allah. Lagi saya niku. Jadi pertama kali asidku. Muga-muga awake dhewe iso dadi wong sing jujur, sing tulus, sing serius, sing temen.
Iku pertama. Masih awake dhewe gak patek ngalim, awake dhewe amale gak patek akeh. Muga-muga awake dhewe duwe sifat sitek. Sing kedua, syukur. Wasyukru. Yang kedua, sifat berikutnya adalah syukur. Pinter matur suwun. Syukur. Jenengan ngerti syukur mboten? Napa syukur niku? Syukur itu apa? Syukur itu adalah sorful abdi jami'a ma an'amallahu bihi alaihi fi kulli ma yardahu wa yuhibbu. Itu syukur. Nuwun sewu. Astane jenengan sehat mboten? Sehat. Cik manut. Lho, maksudnya kan enek to kancane awake dhewe sing jempole wis gak patek manut, kon ngadeg gak gelem ngono enek to. Astane jenengan tasik sehat. Tasik manut. Asyhadu alla ngono telunjuke cek iso munggah. Bagus, oke. Cara nyukurine syaraful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi fi kulli ma yardahu wa yuhibbu. Memastikan jempol kita yang masih nurut sama otak kita ini di semua hal yang kira-kira disukai dan diridhai oleh Allah Ta'ala. Jempol sehat ya harus kita gunakan. Segini saman gak paham-paham. Saman biasa gawe status ora? Ngetiknya gawe apa? Oke. Maka pastikan jempol pemberian Allah Ta'ala ini yang masih cukup sempurna ini, tolong jangan buat ngetik barang-barang sengkira-kira nyebabi Allah Ta'ala duka. Paham? Wes ngene Pak, kok angel-angel. Jenengan socone tasik sehat mboten Pak? Nyawang duit cek ketok? Sampeyan iso bedane antara 5.000 ambek 50.000. Jelas sih loh malahan. Oke. Maka pasti carane sorful abdi bagaimana? Bagaimana cara kita menggunakan nikmat berupa mata ini sesuai dengan apa yang kira-kira membuat Allah Ta'ala itu suka. Pastikan tidak kita gunakan untuk melihat hal-hal yang membuat Allah Subhanahu wa Ta'ala murka atau duka. Gampang gak wih? Angel Pak, ngarang ya. Angel. Sikil waras jek iso mlaku. Pastikan semua langkah kita bukan ke tempat yang kira-kira membuat Allah Ta'ala kecewa, telah memberi nikmat kaki yang sehat kepada kita. Angel apa gampang? Yo angel. Saya takoki, penak ndi budal ning masjid sedina ping 5 kambek budal ngopi sedina ping 4. Ayo jujur-jujuran bapak-bapak. Ibu-ibu ahli masjid kabeh kok takoki spol. Wajahe wis ketok ahli masjid kabeh nek ibu-ibu. Ibu-ibu iki Pak yo nuwun sewu ndelok bentuke lho ya. Iki diundang tahlilan, kambek jagongan rasan-rasan, gak mungkin, mesti semangat tahlilan. Piye? Bubuk sampeyan kadung gak kusnudoni malah koyo ngono piye lho. Jenengan niku piye? Mesti semangat tahlilan lek jedekan kula, tapi mbasan tekan nggon tahlilan terus rasan-rasan ngono lho. Ana sing model ngene iku. Oh kata apa enggak kata ya, cocok aku. Tanggamu menarik Mbak, aku cocok aku, Tanggamu cocok aku, nyambi. Loh, Masya Allah, mangkane awake dhewe arep ngaku api, gak oleh. Sebabnya apa? Ngaku gak ngaku, budal jamaah. Budal wis apik niate jamaah, mulai jamaah, kayak masalah. Contoh ya, sampean pengen ngerti. Nyapa sebabnya kadang-kadang wong ahli jamaah malah sering mlebu neraka daripada wong sing gak patek jamaah. Kadang-kadang, lho nuwun sewu. Kadang-kadang. Enek, saya takoki. Cara sampean apik endi? Wong budal jamaah, metu jamaah, terus ndelok enek bocah dolanan kartu ning ngarepan ngene. Terus ning ati moro-moro muni ngene, lha ya bocah-bocah wis gerang-gerang wis tuwek-tuwek banget dolanane. Kok ora iso jamaah aja kaya aku nyapa sampe. Apik endi kambek bocah sing dolanan kartu, kambek ning ati muni ngene. Ya Allah, kapan ya aku entuk hidayah, entuk taufik, muga-muga iso jamaah kaya wong kuwi. Kira-kira apik endi? Makanya sesuk dolanan kartu wae. Artinya ngeten lho, semua posisi itu kita punya potensi untuk bener yo iso, untuk potensi iso sah.
Salah, makanya gak iso di ngukumi wong itu gak iso, gak mesti. Berapa banyak orang yang belum baik tapi sangat pengen baik. Tapi berapa banyak orang yang sebetulnya sudah baik tapi super sok-sokan baik. Dan Tuhan sangat tidak tertarik dengan itu. Mergo penyakit iblis pertama adalah selalu merasa lebih dari siapapun. Dan jenengan dolan selamatan koyo ngene, wong sakmene akeh. Iki biyen nek gak aku senyumbang gak dadi masjid iki. Dek muni ngono tok, semua rupiah yang pernah ia keluarkan gagal itu. Gagal itu gak mergo bangunannya ambruk, tapi gagal bangunan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sing ngekeki rezeki wong sing nyebabi dadine masjid iki sapa? Sing garai dhek gampang atine kebuka ngetokne dhuwit kanggo bangun iki sapa? Nah iya, terus moro-moro kok mbasan wis dadi terus lah iya iki biyen aku gak tantang wis. Enek sing model ngono iku. Oh, gak ono. Wis gak terusne aku mulai wedi. Tapi pancen ngono kuwi, angel, nota hati angel. Wis ya, sementing syukur. Ikhtiar belajar syukur, belajar matur suwun. Dan matur suwun itu tidak melulu kepada Allah. Dawi Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis qudsi, "Abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajritu an ni'mah ala yadai." Kamu belum bisa berterima kasih kepadaku selama kamu belum bisa berterima kasih kepada siapapun yang membuat kamu berada di titik itu hari itu. Di titik itu hari ini. Saya kata koi. Jenengan nate krungu kabar nalika Mbah Kanjeng Nabi jalan-jalan teng neraka, ternyata sing paling banyak menjadi penghuni neraka itu adalah ibu-ibu. Ibu-ibu. Jangan ampun tersinggung ya, pancen ngono hati sih. Ketika ditanya Mbah Kanjeng Nabi, nyapa sebab ibu-ibu kok sering nang kono? Penyakit ibu-ibu mek loro. Nek kadung nyelatu wong gak ukuran. Ibu-ibu Arab lho nggih, mboten ibu-ibu mriki mboten. Lek kadung gak cocok ambek wong, 3 minggu bahkan 3 tahun gak ilang. Cetuk melengos. Lek mriki mboten enten teng Arab niku. Lek ning kene kan waduh kok Arab to, kan gak padha bentuke. Kambek ning Arab iku ternyata ibu-ibune iku gampang lali kambek apike sing lanang. Ning Arab. Lek ning kene kan gak Pak ya. Oh, sami iki Bapak. Ngamuk kok lho, gak mungkin. Artinya apa? Bahwa syukur, terima kasih itu sulit. Rasa syukur kita kepada orang tua kita, kepada keluarga kita, kepada tetangga kita, famili kita, itu banyak yang masih belum bisa kita lakukan. Matur suwune ade, apa maneh matur suwune kita teng pasangan kita. Duka bapake teng ngene sing putri, napa ibuke teng ngene sing kakung, banyak. Bapak-bapak kadang-kadang yo atraktif kok. Barang-barang sing dadi kewajibane dhek, iku kadang kuwabe dibebanno ning ngene. Dibebanno bro. Heeh, bapak-bapak kadang-kadang ngono kuwi. Yo mbah-mbah yo masak kuwabe di pasrah bongkokan. Pesan kuwesel. Muni bapak-bapak iki mentolo takok. Ki nyapa ta awakmu ketok kesel. Saya ini ngoten dulang lempar. Nah, memang rasa syukur kita kepada siapapun, khususnya kepada orang tua kita, kepada keluarga kita, kepada tetangga kita, itu menjadi sangat penting. Muga-muga aduh didadekno wong sing gampang matur suwun, gampang syukur. Dawuh Allah Ta'ala, nek awakmu gak iso matur suwun kepada siapapun yang ada di lingkungan kamu, maka kamu tidak akan pernah bisa bersyukur kepadaku. Pun nggih. Nomor 3 al-haya. Awake dhewe kon belajar isin kambek Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isin. Jenengan ngerti isin niku apa jajal? Isin apa ya? Aku lali isin ini. Cara ning kitab isin niku apa ya? Duh, lali aku. Khulukun.
yab'asul insan ila ijtinabi kullil qabih. Khuluqun yab'asul insan ila ijtinabi kullil qabih wa yamna'u minat taksir fi kulli dhi haqqin fi kulli haqqi dhil haqq fi kulli haqqi dhil haqq. Malu itu adalah sebuah perilaku, sebuah watak yang mampu membuat kita menghindari atau menjauhi bahkan semua hal yang dianggap oleh banyak orang adalah hal yang buruk. Ya ba'asul insan ila jtinabi kulli qabih. Itu rasa malu. Rasa malu adalah sebuah dorongan dalam pikiran kita untuk kita tidak melakukan sesuatu yang kira-kira dianggap buruk oleh banyak orang di sekitar kita. Itu isin. Yang kedua, wa yamna'u minat taksir fi haqqi fi kulli haqqi dzil haqq. Dan kita sebuah perilaku yang membuat kita tidak sembrono akan hak orang lain. Gedangi misalnya mentelung kan tembok sebelah itu tembok tanggane to gitu mentelung gedangi ketok wis muateng enak. Rasa malu adalah perilaku yang membuat kita tidak kemudian melu panen akan usaha orang lain. Paham berarti kan sengencep itu duduk sampean toh. Sengaja ini kan tanggamu, misalnya omahmu kono pas mentelung gak kok terus nyebabi awakmu tatak melu panen. Misalnya kamu duwe tonggo rambutane wakeh, rambutan kan gampang ceplok ya. Lek ngene iki rada angel ngene iki. Tapi nek rambutan kan gampang. Wis muateng wakeh delalah sik atakoki. Delalah awakmu duwe tangga bakile turut sikut. Panen bolak-balik ngedum seperempat kilo gak tahu. Ki ndilalah panjang umur. Maka wong model ngono biasanya dawa umur. Biasa tenan, masyaallah tenan, Pak. Maka kuncine wong kuwi dhahabus salihun al awal fal awal wa taqbuku salatun ka salatis sair. Bahwa pangeran niku luwih tertarik njipuk wong iku sing apik-apik sik. Lah wong-wong sing sobek-sobek, sing ruwet-ruwet iku biasane pancen matine rada geri-geri. Lah wong sing model ngono kuwi biasane pancen rada awet urip lan awet nyedi. Duwe tangga buah ile ra karuan. Ki gampang duwe delalah pelem yo gampang panen, rambutan yo gampang panen, tapi belas gak tau dum-dum. Enten mboten semodel ngoten niku. Gak ono lek kuwi, insyaallah gak ono. Mergo lek wong kampung gak duwe watak ngono iki. Lho, estu niku. Estu, gak enek wong model ngono iki, gak mentolo nek awake dhewe. Ya apa ora? Lah, rasa malu adalah satu dorongan dalam diri kita untuk membuat kemudian kita tidak sok-sokan untuk ikut manen, untuk ikut metik. Mergo itu bukan hak kita. Dan kalau sampai kita ngambil itu, apapun bentuknya, sesepele apapun yang kita ambil, itu semua tetap tidak dipandang baik oleh orang-orang yang ada di sekitar kita. Itu malu. Dileng-dileng ya. Pokoknya ngajine awake dhewe, muga-muga awake dhewe dadi wong sing duwe watak sidet. Temen, jujur. Yang kedua, duwe rasa syukur, pinter matur suwun. Nomor 3, artinya kan lho, sekecil apapun kebaikan orang kepada kita, itu tetap hutang budi yang harus kita balas berlebih-lebih, berkali-kali lipat semampu kita. Kadung Islam masalahnya, sing nomor 3 kudu duwe sing jenenge isin. Makanya kula muga kula nggih, jenengan-jenengan iki wong apik kabeh. Insyaallah jenengan-jenengan kabeh bakal selamat ning ngarsane Allah taala. Amin. Sampeyan gak percaya, Pak?
Kuwabehi bendina biasane kudungan ora? Biasane kuwabeh kudungan ora? Enek apa gak? Melu tahlilan, melu pengajian gak kudungan? Perasaan malu itu dawuh Kanjeng Nabi, al haya iku minal iman. Rasa malu itu adalah bagian daripada keimanan. Bahwa keimanan kita sekecil apapun itulah yang akan mengantarkan kita selamat di hadapan Allah Subhanahu. Tetap jek duwe sungkan, duwe riku, duwe isin, bagus itu. Yang terakhir husnul khuluq. Wong nek pengen selamat, masih amale gak pate akeh, ilmune gak pate akeh, nek pengen selamat, syarat terakhir adalah husnul khuluq. Husnul khuluq kuwi badlul ma'ruf wa kafful adza wa talaqatul wajhi. Ilang-ilang ya. Mau ya jujur, syukur, apa mau? Isin, terakhir duwe pakerti sing apik, duwe perilaku sing apik. Sing jenenge husnul khuluq iku badlul ma'ruf wa kafful adza wa talaqatul wajhi. Sekecil apapun kebaikan yang mungkin kita lakukan, maka akan kita lakukan. Wonten mboten? Temriki niki tiyang repot, awake dhewe mungkin gak iso nyumbang rupa duit, tapi awake dhewe nyumbang tenaga. Ning kene jek usum rewang kok, Kak. Namine rewang to nggih? Sami to nggih? Rewang to nggih? Oke. Badlil ma'ruf. Ana tangga repot, awake dhewe diundang gak diundang, melu ewang gak? Tangga ndempel repot, awake dhewe yo melu nyapu-nyapu ning ngarepan ora? Lho. Naluri mboten ngoten niku. Iku jenenge badlul ma'ruf. Kaful adza. Akeh apa gak? Kadang-kadang kambek pangeran awake dhewe diuji digodha duwe dulur, duwe tangga, bahkan wong tuwa sing sebetulnya beban banget kanggo awake dhewe, tapi awake dhewe kuat ngempet. Ana tangga banget ngrusuine, tapi awake dhewe tenang-tenang saja, macak tenang maksudnya. Ora pengen nyelatu, ora pengen maido. Jane ning ati yo semendal tapi awake dhewe kuat ngempet. Enten mboten ngoten niku? Wis saiki ngene, gak usah angel-angel. Sampeyan tau ngutangi wong ora? Ngutangi tangga nate? Terus sing jenengan utangi macak lali nate? Nyapa Bu sing ana dadah-dadahe. Nate kadang-kadang panggih luwih tatak jenengan daripada sing utang. Nate kemampuan jenengan mboten nyelatu, mboten ngamuk, kuat ngempet, iku jenenge husnul khuluq. Kaful adza, asline lara. Saya takoki, jenengan ngutangi tanggane 500.000 gedene. Utawa 1 juta katakan begitu. Mpun nate di hari yang sudah dijanjikan untuk nyaur pun nate jenengan takokne dan alhamdulillah mboten kesaur. Setelah sekian hari jenengan jek mikir, ya Allah kok gak disaur-saur, ya aku pas butuh kok gak disaur-saur. Sesuke malah jenengan pas ning ngarepan omah moro-moro cethuk wonge pamit, aku ate jalan-jalan sik sak keluarga. Enek semodel ngene. Terus jenengan tenang. Artinya tenang iya macak tenang. Iku jenenge kaful adza. Paham nggih, Ponan? Paham nggih? Ya dilarani ya ngrasa lara tapi tidak bereaksi berlebihan. Iku jenenge kaful adza. Lah wong-wong sing ngene iki wong apik banget. Tak apa maneh ditambahi talaqatul wajhi. Sudah kita banyak bantu semampu kita, nek dilarani orang ngawur balese, sing terakhir cetuk sapa wae wajahe padang. Jenengan paham wajah padang mboten? Ajer. Paham mboten? Mboten nglumpuk. Nggih. Kan wonten nggih, wong niku pancen gawan-gawan niku pancen apa jenenge? Padang. Lah niku, itu adalah min akhlakil muslimin. Padangi wajah niku pancen termasuk akhlak-akhlake wong sing Islam, wong sing iman kambek Allah Subhanahu wa taala. Lah awake dhewe wis duwe papat iki insyaallah jaminane selamat ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala.
Itu semua butuh dilatih. Muga-muga awake dhewe kabeh diparingi pitulung ambek Allah taala iso nglakoni alon-alon. Lek kon nglakoni sing tenan ngono ya. Sakjane enten sing cepet mlebu surga niku enten. Loman. Tapi iku ya rada abot neh. Lan delok wajah jenengan ketoke kok ya penuh perhitungan. Hah? Mboten nggih? Mboten. Muga-muga sampean kabeh diparingi gampang rezekine, ya diparingi gampang nulung wong, open mbek wong. Allahumma. Lah niki awake dhewe ning wulan Syaban, muga-muga awake dhewe iso nglakoni barang-barang sing apik kanggo persiapan Ramadan. Wong kuwi nek rejepe apik, Syabane apik, insyaallah Ramadane pantes entuk barang sing luwih apik. Allahumma amin. Muga-muga awake dhewe kabeh paringi sehat, diparingi kiat, iso nglakoni Ramadan saapik-apike, iso latihan jamaah, latihan deres Quran sing sae, lan muga-muga awake dhewe iso nyenggek pengapurane Allah Subhanahu wa taala. Lan nalika engko Ramadan iso dilewati kanthi apik, tekane Syawal kabeh dosane awake dhewe muga-muga disepuro. Ya dosane awake dhewe, dosane keluargane awake dhewe, anak-anak awake dhewe, khususe dosa-dosane wong tuane awake dhewe sing sampun dipun timbali kalian Allah Subhanahu wa taala. Pun lah nggih, ngoten mawon. Kula mboten. Apa nih yang dilanjuti? Dengan buatan saya. Oh ngono, ngenteni suwi. Iya, aku dhewe lha ngono iki lho, aku kadang-kadang bingung ambek jenengan ngono lho, Bu. Jenengan nyapo kok dadak ngenteni barang ya Allah. Tetapi kan jenengan ngono ya, Pak ya? Gak. Aku mau nyawang kacang tok langsung goblok kok. Lagi, tapi kan pancen ngono. Oh, lali ya Allah. Jenengan ojo kelewatan nisfu Sa'ban ya. Nisfu Sa'ban tanggal piro, Pak? Tanggal piro? Malam Selasa tanggal piro? Tanggal kali nggih. Bener ya, bener. Tanggal kok malam Selasa to, Pak? Nisfu Sa'ban tanggal piro? Bener ya. Ngeten. Piye? Malam Selasa apa dina Selasa malam Rabu? Apa Selasa malam Jumat? Kita kan ngomong iki. Niki penting niki. Awake dhewe kan dudu wong sing kaya wong apik-apik kae ya. Ora kaya wong sing ning kitab-kitab, sing salih iku terus-terusan, paham ora? Sakjane kan diarani wong salih iku apa? Wong sing gak tau pedhot dari kesalahannya. Salah itu kebaikan. Diarani wong saleh itu orang yang tidak pernah bergeser dari kebaikannya. Api tapi terus. Nek awake dhewe kan isu api awan, tapi kan sore api neh. Loh, iya ora. Sore kan yo ngasaran neh awake dhewe. Mas yo bar magrib gelut neh. Loh, iya ora. Tapi sakjane nek wong saleh gak api terus. Lah, mergo awake dhewe wong sing apike mek kadang-kadang setiap momentum baik itu tolong diambil dengan maksimal. Contoh momentum baik dalam seminggu itu selalu ada, jenenge malam Jumat. Dawuh Imam Syafi'i, ada beberapa malam itu doa tidak mungkin tidak dikabulkan. Kalau malam itu datang, tolong kamu minta maaf, mohon ampun, maca istighfar saake-ake ning ngarsane Allah taala. Mergo istighfar kuwi nek mau waca ora mek awakmu disepuro dosane, tapi kabeh urusanmu gampang diatasi ambek Allah taala. Sing pertama malam Jumat. Malam Jumat, manfaatkan malam Jumat. Itulah kenapa para masyayikh kita terdahulu selalu minta kita ngadakan tahlil, ndongakne wong-wong sing wis do wafat, iku malam Jumat ben gampang disepuro. Awake dhewe disepuro, sing pun wong tuane awake dhewe mbah-mbah awake dhewe ya disepuh malam Jumat. Kemudian malam riyaya fitrah, riyaya adha. Sakjane nek wong solih-solih kuwi selalu berupaya malam bodoh iku habis-habisan untuk nangis ning ngarsane Allah taala, njaluk sepuro, maca istighfar saakeh-akeh, maca sholawat saakeh-akeh, demi menjarah, demi mengambil momentum paling istimewa.
malam bodo. Tapi alhamdulillah awake dhewe malam bodo malah geger nyumet. Alhamdulillah. Oke ya, lalek malam adha geger ngungkal bagus. Padahal umumnya sengungkal kuwi mek tuk seng beleh. Tapi ternyata wong awake dhewe sesuk yo iris-iris, iku gak melu ngiris ora patek kedu bagus. Wis ada 2 malam yang sulit untuk kita lakukan. Malam bodo fitrah kambek malam bodo angel kuwi. Mergo ya pancen piye ya, Lah ibu-ibu malah wonten mboten sing mriki malam bodo malah mboten mujahadah, mboten kok ndres, mboten kok istighfar, tapi malah gubuh besok pakai pakaian enten sing model ngoten niku. Oh kata, oke, masuk cocok, Aku cocok tok, tetap alhamdulillah, bagus. Sampai lalin nih aku. Iku mau malam apa? Malam Jumat, malam bodo, malam. Oh, wa awwalu lailatin min Rajab. Malam berikutnya yang penting untuk menjadi perhatian kita adalah malam tanggal 1 wulan Rajab. Wes kliwat, ki sampean wingi nyapo pas kuwi, aku yo gak ero. Itu adalah malam yang harusnya menjadi perhatian kita. Tapi kita masih punya satu kesempatan, malam yang oleh para ulama disepakati yang sangat istimewa setelah malam Lailatul Qadar. Rupane malam nisfu yang akan datang besok di tanggal 2 Februari. Mugi-mugi awake dhewe kabeh iso manfaatne kanthi sae. Donga jenengan ya pokoke istighfar sakake-ake, diniati ya lho sepuro mek ngarsane Allah taala. Diniati muga-muga awake dhewe diparingi rezeki sing gampang, diniati paringi waras, diniati muga-muga awake dhewe keluargane ditata. Khususe anak-anak awake dhewe. Muga-muga didadekno anak-anak sing iso nyelametne awake dhewe ning ngarsane Allah taala, ora dadi masalah awake dhewe ning ngarsane Allah taala. Muga-muga putra kula panjenengan kabeh dadi anak-anak sing bekti. Bekti nang pangeran, ya bekti nang wong tuwa, lan bekti nang lingkungan dan lain sebagainya. Muga-muga dadi bocah-bocah sing manfaat kabeh. Mbuh dadi apa wae terserah, arep sing dadi santri ya muga-muga dadi santri sing manfaat, dadi pengusaha muga-muga dadi pengusaha sing manfaat, dadi pejabat muga-muga dadi pejabat sing manfaat, dadi wong-wong sing open-open wong akeh ya muga-muga dadi wong-wong sing manfaat. Allahumma ya, iku mau diling-iling ya, mulai malam Jumat, malam bodo diluk-diluk lah. Cara Mbah Maimun amamu kelingan iki, cara Mbah Maimun ngurip-ngurip malam bodo niku sakjane gampang. Sampeyan cukup sholat 2 rakaat iku wis dianggap wong sing penuh perhatian terhadap adanya malam yang sangat istimewa rupane malam bodo. Jadi sampeyan bar salat aja langsung mak plencing, tapi tak ngadekoneh takbironeh 2 rakaat diniati li iqamati lailatul fitri awil adha. Muga-muga awake dhewe kabeh diparingi kesempatan di malam-malam itu untuk memanfaatkannya sebaik-baiknya. Mu kadung gak omongi barang-barang kesunahan sing wajib gak mau lakoni. Poso. Ket mau gak diomongin poso ya berarti sesuk gak usah poso, pokoknya bengi traweh. Gundulmu amoh. Ngarang gak iso, paham ra? Wayahe apa manah mau sahur? Aduh. Poso wabut poso kok ya enek acara poso kula meneh ya insyaallah wisuk biasane ngopi malih kok cek suwi. Jenengan sadar gak nek saiki wektu iki cepet banget nggih mboten, tapi nek poso panggah suwi posoku. Loh iya Pak, aku kan amatir biasa aku kan amatir ae. Biasane lho, isu ngono ngerti-ngerti wis awan ngerti-ngerti wis sore. Nggih mboten. Tapi mbahasan poso bar asar teko maghrib lho, suwi gak? Ora suwi gak, tapi ya oke. Tapi pangeran demen kok ambek umat-umat sing
penuh dengan ketidakmampuan kaya awake dhewe kata iki. Muga-muga kuwabeh amal ya awake dhewe dadi amal sing ketampa mbek Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun itu moga-moga menjadi amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun namung niku saged aturaken ngapunten agung akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Oh donga. Lagi mau kadongane to, Pak. Piye to sampeyan iki? Wong kas kadongane muga-muga amale ade kabeh ditampa. Lho, iya apa ora? Kuwi donga apa dudu? Wong sampean jawab amin to? Lah iya wis, mulai kapan donga kudu bahasa Arab? Kan donga bebas to. Donga iki bebas. Kula wingi ngaji kali bapak kula. Aku malah pengen ceritane ngaji, malah gak sida mudhun aku. Gak apa-apa nggih, diluk mawon iki. Diluk mawon. Kula wingi ngaji kali bapak kula. Ternyata donga sing paling mandi iku apa? Donga sing jenenge rupa keadaan kepepete awake dhewe. Pangeran iku paling demen nek awake dhewe wis mulai senden, pasrah, tidak sok mampu, tidak sok bisa, sadar la haula wala quwata illa billah. Mulai sadar zahir batin, pikiran, cangkem, ati, sadar nek ternyata ade gak mampu apa-apa kecuali apa sing dimamponi, apa sing dimampokne kambek Gusti. Iku adalah donga paling mandi. Gak usah ngomong apa-apa. Ilmuhu bil hal aghnana anil maqal wa fadluhu bin nawal aghnana anis su'al. Pengetahuan Allah Ta'ala akan kondisi kita sudah cukup untuk mewakili semua permintaan kita. Donga tok malah kelingan ngaji. Ya wis ya. Sing paling penting niki dongane tiang-tiang sing terlibat dalam pembangunan ini. Mugi-mugi dados jariah beliau-beliau semua. Mugi-mugi beliau-beliau sedaya dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala, dipun tampi sedaya amale. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا وللمؤمنين والمسلمين المسلمين يا رب العالمين الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا يا ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا يا الله يسر لنا امورنا كلها ولا تعسر علينا. تمم بالخير تمم بالخير تمم بالخير يا الله يا جميل الجيب يا رب كل غيب يا جميع الشتات يا مقلد الامور بيدي اجمع الينا حوائجنا اسئلتنا غائبا عاملنا اجمع يا رب تلاميذ تلميذاتنا اصحابنا اشتقاءنا لا جميع الا انت انك على كل شيء قدير. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. الفاتحه. Mahmud deh. Nah terus, Audin yang tinggi lagi. Alhamdulillah.